Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sedulurku kabeh piye kabare nyenengan sedoyo. Tak dungakno muga-muga nyenengan sedoyo diparingi Gusti Allah segerwara sehat wal afiat. Sak derenge tumindak napa-napa monggo kita awali kelan mos bismillahirrahmanirrahim. Supaya napa mawon sing kita lampahi menika angsal ridhanipun Gusti Allah. Amegi nopo menawi sampun diri dani gusti Allah pasti bakalan amrih gampilan barokat. Ongges dulur, nopo dinten niki sampun kirim dungo patekah marang leluhur jenengan Pesen kulo, ojok nganti pisan-pisan ninggal kirim dungo patekah marang leluhur kitos doyo. Amarga awak dhewe iso urip kepenak sampe dina niku berkat panunganing para leluhur kita. Leluhur kita mbiyen pasti ndongano anak putune supaya enak uripe lan slamet kabeh no anak putune. Lah kepacuk temenan dekne awak dhewe iki kok sampe ora eling marang leluhur kita sedaya. Leluhur iku ibarat akar tanduran sing dipendem. Dipendem onok nyirone lemah. Ora ketu wujute mung iso nguripi sakabehane. umpomo ana wit akare kuat lan sehat, maka bakal kuat wit-witan iku sakabehane. Nggih niki salah suwiji conto tandulan komplit ana akare lan godonge. Coba nyenengan tingali secara teliti tandulan niki sedulur. Luhur kito iku ibarate kaya akar. Lah terus awak dhewe iki anak putu ibarat kaya godhong lan cabang niki. Tan niki isok joroyo lan iso berbuah lebat amarga ana akar sing sehat lan kuat sing dibendhem jo lemah. Sing dibendhem iku ateges jasate leluhur kuwi wis dikubur nok jera lemah. Awak dewi sengsek urip iki ibarat koyok godhong godongan seng onok njobone lemah. Inti ni akar lang godong iku adalah satu kesatuan yang saling mengkapi nge sedulur. Awak dewi tanpa pandungone leluhur kita, ora bakalan isok tantrem joyo uripi awak dewi dina iki. Monggo mulai dinten iki, aiki tos doyo istikoma kirim dungu tengporo leluhur. Khairun ila hadrotin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah Wa khususon ila sultanul awliyak Syekh Abdul Qadir Jailani al-fatihah Wa khususon ila jami'il arwahi minal muslimin wal muslimatin lahumul fatihah Wa ila jami'il arwahi ahli kubur kita sedaya lan leluhur kita sedaya ingat khafan sumareh lahumul fatihah Hajatina wa hajatikum min khawa ijid dunya wal akhirah lahumul fatihah okay. Fatiha. sakmene pertemuan Kito dinten Niki membahas tentang pentingnya tawasulan kepada poro. mugi-mugi mm -hmm. keterangan kang sampun disampaikan pulau wau bermanfaat bagi Kito sedoyo amin ya robbal alamin lepat, di seleh onok buju salah lepat Nyuwon pangapuro wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh